Nah, guys, iki kegiatane nek pas ora ngetrip. Lah iki mau lentoe malah bongkari rodo ngarep karo ngeceki laker. Iki lakere ya diresiki jek apik karo stin pete arep diganti sisan. Iki wis diresiki iki. Iki wis diresiki jek apik. Lakere bareng ya jek apik. Wis diresiki karo ganti kampasan ya to. Iya Mas, iki kampasnya wis expired. Kadaluwarsa. Oh, Diganti kadaluwarsa. sisan. Sisan diganti, sisan tak nyopot Mas. Lah wong makune kelinge ya ora mbok tukokne lho. Sesuk iki mau warunge ora buka. Warung ora buka piye wong tuku kampas ora sisan sak pakune. Kampasnya tuku kampas tok ora tok lim. Iya, ora Mas. Iki pamane kampasnya digawe wesi ngono piye ben ora guntang ganti ngene. Ya teko pabrike kono kaya sepur ngono sirmu. Apa ya mandek Sepure mandek. Lah. Ah. Karepmu kan ra rekoso ngono wae. Nah, dadi serasa guntang ganti ngono. Ganti pisan kan tinggo terus wis ora ganti. Angen-angenmu marai mumete wong. Ini kan ganti ini iki. Wis lento aneh-aneh kampasnya diganti wesi. Dari ben ora guntang ganti. Iki apa sing urung? Wis karek nguling iki. Ngeling lho kelinge buk kok. Pakune kok. Besok. Wis tukokne sik. Tukokne sik. Romole iki apik. Romole sik. Ape Sik, pokoke. Ya kampase sing ngamoh, Mas. Kadaluwarsa. Heeh. Iki pene, sesuk dikumbah itu. Sesuk tuku pakune sik. Iki pene dikumbah sik kabeh. Lakere sik apik ya kan. Lah kampas kae ora ganti pirang tahun to? Wis 4 abad to piro lali aku, Mas. Suwe ya to berarti ya. Suwe iki ngakane ngasih kadaluwarsa iki. Iya 4 abad ya. 4 abad to piro sebelum Masehi wae. Iya. Sebelum Masehi. Iki diganti iki. Iya, wis. Berarti ke zaman purba kampas iki. Zaman Majapahit. Yo zaman Majapahit. Iki kampasnya agak tak ganti iki ke zaman purba. Iya. Yo. Ya ganti iki kan. Karek besok karek ngeling. Iya tukoke sik kok akune lha kowe iki tuku ya lali ngono lho. Doli kampas tok meneng wae to. Tuh. Wis lali Mas, wong kali ora kelingan kok iki. Ya ke dhisik to nek wong lali ki ra kelingan. Lah iya to. Ya wis, ngono sik, guys. Disambung sesuk nek pas maku iki cek ngenteni. Lento tuku kampas pakune ora dituku, arep dilem bumbuan ya.